sambil mengerpek Ria. Gandengan dong Mas. Oh gak ketok. Gak ketok. Kamu yang megang apa aku yang megang? Aku mau kesel. Megang dulu berarti ya. Nada. Nelongso rasane ngati, tangis jroning atiku, yen kelingan esem kemuyumu. Laras swara gendeng tresno, gawe kangen ning atiku, tansah eling aku resliramu. Dukan masa tenane, aku ngerti hatimu, nek wis pastine aku du jodohmu. Ora apa-apa Nimas. Pancen rasa kari rasa, kudu lilo nggonmu nrimo, lilakno aku nyanding priya liya. Ora kerasa wis windu, gonku ora ketemu, kegugah atiku krungu suaramu. Aku mung bisa tetungga waranggana sing tak tresno, muga bisa urip tentrem mulya. Tulis lakon tresnomu ning gendeng tresnanku, tak kembane saben kangen sliramu. Ya Nimas. Satenane aku nangis, nanging tresno wis kinares, nang ati kanthi ikhlas ati. Jenada Yen ku ngelayong nambara ing awang-awang, tanpa bisa nyanding aku wong bisa nyawang. ku manetes senone nane pipi, Pancen tresno iki ra kudu duweni. wis lilakno aku Kang Mas, wis cukup lalekno. Tresno iki dadi deho naranggono. Yo Jenada. Hake. Ayo Mas Geri. Kalem-kalem non Evi. So. Nelongso rasane ngati, tangis jroning atiku, yen kelingan mesem kemuyungmu. Laras swara gending tresno, gawe kangen ning atiku, tak tresni eling aku resliramu. Dukang mangasa tenane, aku ngerti hatimu. Nek wis pastine aku du jodohmu. Tak paksa sayangku. Pancen rasa kari rasa, kudu lilo nggonmu nrimo, lilakno aku nyanding priya liya. Ra kerasa wis windu, konku ora ketemu, kegugah atiku krungu suaramu. Aku mung bisa tetungga waranggana sing tak tresno, muga bisa urip tentrem mulya. Tulis lakon tresnomu ning gendeng tresnaku, tak tembane saben kangen sliramu. Aku ya kangen nih Mas.
Ayo Mas Jerry. Uyungku ngelayong nambara ing awang-awang tanpa bisa nyandeng aku mung bisa nyawa tumete sing alaku milih terus ana pipi apa pancen tresno iki ra kudu duweni. Lakno aku Kang Mas wis cukup ngalekno ngerasa tresno iki bakal dadi crita tresno waranggono. Iya Mas Jerry. Bapak siapa tadi? Bapak Haji Abah ya? Haji Abang Sutris, Haji. ya.